Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terusakan hadis yang ke-31 dalam bab perkoso, halaman 238. Kalau ini satu diceritakan bahwa sahabat Thalha pulang ke rumah menemui istrinya yang bernama Ummu Sulaim, menanyakan apakah ada makanan ataukah tidak. Kenapa? Karena Abu Thalha melihat Rasulullah bersuara saja tidak kuat karena merasakan sangat lapar. Itu sekilas episode yang lalu kata saudara. Fakal nuli jawab sapa Ummu Sulaim, na'am indahu na'am. Nggih. Fa akhrajat nuli ngetokaken sapa Ummu Sulaim akroson ing pira-pira bunderan min syairin saking roti syair. Suma akhodat nuli ngalah sapa Ummu Sulaim khimaron ing udun laha kang kadhe Ummu Sulaim. Falafat nuli blebet sapa Ummu Sulaim al-khubza ing roti bibadihi kelawan sebagiane khimar. Suma dasar guru nuli lebokaken sapa Ummu Sulaim ing khubza tahta thawbi ing dalem isor-isore dodot ingsun waradani lan balekaken sapa Ummu Sulaim ing ingsun bibadihi kelawan sebagiane khimar. Kemudian Ummu Sulaim mengeluarkan beberapa roti, beberapa buah roti bunder-bunder, yang roti itu dari syair, dari gandum kasar. Ummu Sulaim ini ibu sahabat Anas itu memang termasuk sahabat wanita yang luar biasa. Piyambaken itu nanti wekdal Kanjeng Nabi tekene sahabat Abu Thalha niku Ummu Sulaim beberi kloso.
dhewe niku mau ngeroki kringete awake dhewe tau. Ummu Sulaim. Dan termasuk Ummu Sulaim niki salah satu di antara sahabat yang paling sering melihat mukjizat Kanjeng Nabi. Paling sering melihat mukjizat Kanjeng Nabi. Kemudian melanjutkan kisah kedua setelah Ummu Sulaim mengeluarkan beberapa butir roti buder diparingaken tengene Abu Thalhah kali disangoni kudung. Disangoni kudung, sing kudung niku damel nyancak. Damel nyancak ten. Napa istilahnya? Pakaian dalamnya Abu Thalhah jadi diseletken pakaian jero. Tujuannya apa? Tujuannya ben gak ketok wong akeh. Ora memang pengen maringi teng Kanjeng Nabi sebab barangnya titik ngoten lho, barangnya titik Kanjeng Nabi dalam kondisi ngoten niku lha nek mek diewer-ewer lak nggih. Ketok wong akeh lah ya aku gak kok ya kan ngoten. Lho. Jadi diikatkan di bawah pakaianku terus Abu Thalhah. Itu pakaian dalam. Summa arsalat nuli ngutus sapa Ummu Sulaim ing ingsun ila Rasulillah maring Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Ummu Sulaim berkata kepada Umar, Pak, jenengan berangkat pun enak lho niku damel Kanjeng Nabi pun gak usah pinggo. Fadhahabtu li budal sapa ingsun bi kelawan gawa khubzu. Fawajjatu li nemoni sapa ingsun Rasulullah ing Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan kali tiyang ingkang mangkat fil masjid ing dalem masjid. Abu Thalhah berangkat dan mriku ternyata Kanjeng Nabi posisi di masjid. Posisi pinarak masjid, dia duduk di masjid. Wa ma'ahu lan iku sartane Kanjeng Nabi anasu utami para manungsa dan di situ banyak sahabat-sahabat yang lain. Kalau kalau ceritanya Kanjeng Nabi niku yang paling sering adalah halaqah kali para sahabat kumpul kali para sahabat terus ngaji terus dawuh-dawuh. Jadi pada saat Abu Thalhah wangsul ngomongi Ummu Sulaim niku terus oleh roti balik ternyata Kanjeng Nabi kumpul gitu iki kene tiang kathah ngene. Fakultu nuliju meneng kula alaihim ing atasin nas. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arsalaka apa to utus ing sira sapa Abu Thalhah. Fakultu nuli jawab sapa kula na'am nggih. Faqala nuli dawuh sapa sahabat Anas sapa Kanjeng Nabi ali to amin apa to krono panganan. Fakultu nuli jawab kula na'am nggih. Terus sahabat Anas nyedek ke Kanjeng Nabi. Terjemah kata gitu nih. Sahabat Anas waktu itu kan nopo istilah kata pembantu Kanjeng Nabi, pembantu sukarelane Kanjeng Nabi. Ya apa sampean? Di kamar bapakmu tak ngeten. Nggih, Kanjeng Nabi. Pokoknya apa bawa panganan tak? Nggih, Kanjeng Nabi. Faqala min dawuh sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumu ngendika sira kabeh. Fantolaku nuli padha budalan sapa nas wantolaku lan budalan sapa ingsun baina aidi ing dalem antarane pira-pira ngarepe nas hatta jitu sehingga nekani sapa ingsun Abu Thalhah fa akhbartu nuli ngabari sapa ingsun ing Abu Thalhah. Oh iya, sik. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh kanca-kanca,
iki Abu Thalha arep bacaan iki. Sahabat Anas bingung, waduh. Baru kok ngakuni Kanjeng Nabi, malah Kanjeng Nabi kejak sak majelis. Akhirnya kabeh berangkat. Sahabat Anas tengah jeng sebagai penunjuk arah. Hatta situ Abu Thalha Abar tuh sampai saya mendatangi Abu Thalha. Sahabat Anas boten nyeluk abi, boten nyeluk bapakku, karena memang duduk bapake. Jadi bapak sambung. Abu Thalha itu bapak sambung. Akhirnya saya sampai ke Abu Thalha, kemudian saya menyampaikan berita itu. Faqala nuli dawu sapa Abu Thalha. Ya Umma Sulaimin, he Ummu Sulaim, kerja teman-teman rawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binasi kelawan jangkau sahabat. Walaisa latura ono iku indana ing dalam sabda kita utawi barang iki umum kang aweh panganan apa maneh Mas. Akhirnya kita yo bingung bisa ngomong tentang urusan buku iki apa ini. Ternyata sing rawuh ini Kanjeng Nabi karo sahabat-sahabat yang dari panganan sing sampean gawak memang gak cukup iki. Gak cukup iki lek digawe wong akeh gak cukup. Faqala nuli jawab sapa Ummu Sulaim, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah tapi Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku a'lamu dan kang duwe pirsa sapa Allah. Bapak serah di mawon Gusti Allah, serah di mawon Rasulullah. Nah, kan sahabat Anas kan budal dhisik di depan rombongan Kanjeng Nabi kali para sahabat niku menyampaikan napa sing bakal terjadi niki krana niku sahabat Anas nggih semerep gak bakal cukup, makane ndakake mulih ngabari Abu Thalha. Nek sing berangkat niku dudu Kanjeng Nabi tok tapi bawa rombongan. Jadi kan kira-kira memprediksi pinter itu jumlah rombongan itu. Rombongan ini 70 atau 80 orang, 70 atau 80 orang. Padahal hanya beberapa roti, coba ya kan. Ngomong beberapa roti ini kayak simpenan nih. Nggih antarane 3 sampai 5 niku pun wis akeh pun 5 niku. Coba jenengan bayangno. Roti sak ngono diparani wong 70 utawa wong 80. Ya napa? Kira-kira gopoh napa mboten? Nah awake dhewe wis gopoh tapi umusulah nyuwante Allahu wa rasuluhu a'lam, wis pasrah ning Gusti Allah, pasrah ning Rasul. Fantala konuli budalan sapa Abu Thalha atala dia sehingga ketemu sapa Abu Thalha Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Abu Thalha napa istilahnya mapak. Jadi bapak yang mendengar kabar dari sahabat Anas, Abu Thalha keluar menelusuri jalan, harapannya kepanggil kali Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi berangkat, Abu Thalha cara bahasanya mapak lah bahasanya, cara bahasa awake dhewe itu mapak. Fa'aqbala nuli ketemu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Thalha hatta dakhala sebelum lebet sapa Abu Thalha lan Rasulullah tengah dalam panggil kali Kanjeng Nabi akhirnya terus bareng kendalane Ummu Sulaim itu wau, kemudian Abu Thalha kalian Kanjeng Nabi mlebet teng dalem, sahabat-sahabat yang lain masih di luar. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, halumi ma indaki ya Ummu Sulaim, halumi kalau sira ma barang
Fa'atat nuliramu sapa Muslim bidari al-khubzi kelawan mengkono roti. Akhirnya datang Muslim membawa roti. Kan asli roti ini kok wis diblebetno kan ngoten wis di napa istilahnya wis dicepakno tapi digawa botol lah berhubung wong sak ngono kae aku wis model ngene kok wis pasrahne Kanjeng Nabi ngoten mawon. Iki urusane Kanjeng Nabi ngoten. Cara jenengan kok kedung ngoten bingung napa mboten nggih? Wis gak usah roti lah. Paling bahasane sego 3 bungkus atau 5 bungkus sesuatu mawon lah. Luwih akeh sego daripada roti. Cara kedung kan luwih gampang ya. Niku diparani wong 70 utawa wong 80. Fa'amara nuli perintah bihi kelawan khubzu sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fafufatan nuli fafutta nuli den ketok-ketok apa khubzu. Nah ini Kanjeng Nabi memerintahkan untuk ya seperti iris-iris roti ini jadi roti yang asalnya bunder ini roti iris-iris jadi potongan-potongan dari potongan-potongan roti. Wa asyarat lan meres alaihi ngatasi khubzi sapa Ummu Sulaim ukatan ing wadah kang isi minyak samin fa adamat gunuli napa istilahnya melet-meleti sapa Ummu Sulaim ing khubzi. Kemudian Ummu Sulaim ini mempersiapkan selai cara mriki selai. Tapi ini untuk makanan napa istilahnya? Kados mayones ngoten nggih, tapi saat itu nggih sing didamel bumbune niku ki namung minyak samin. Jadi roti terus dikai bibir-bibir kena rasane. Cara sak niki kan macamnya kuatah ya, ono saus cair, ono mayones, ono nomale kecap, kan ngoten nggih. Lah istilahnya ngoten niku lah jenis-jenis ngoten niku. Dadi gawe rasa, gawe tambah rasa. Fa'ada madu niku dilumuri didamel napa istilahnya rasa pendamping. Sumakala nuli dawuh utawa nuli donga ing dalam fungsi sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masya Allah ayat ulama ing barang saakaken ing masya Allah Gusti Allah ayat ulama ing dawuh sapa Kanjeng Nabi ing kemudian setelah pun dipotong-potong terus ditaburi napa dilumuri kalian minyak samin kemudian Nabi itu ndonga. Nabi ndonga terus sobat Anas. Nabi ndonga tapi dungane kula mboten semeret. Makanya bahasa mriki niku masya Allah ayakula. Jadi apa yang dikehendaki oleh Allah untuk dibaca. Terus sahabat Anas mboten mireng. Dan sing wingi kan napa jelas nih dengan sahabat Jabir ini mendoakan keberkahan pada makanan itu. Ini mboten semeret sahabat Anas. Ndonga apa ya Kanjeng Nabi? Tapi yang jelas berdoa sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah. Tsumma qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi. Mantun donga Kanjeng Nabi dawuh idzan li asratin. Idzan ngidina sira li asratin maring wong 10 Anas dalem Kanjeng Nabi. Kanca-kanca sing ning jaba gawe sampean izini mlebu wong 10 ya. 10 sik. Pak Adina ngidini sapa sahabat Anas lalu maring wong 10 Pak Akalu nuli padha mangan sapa wong 10 atas sapi sehingga padha wareg sapa wong 10 orang masuk mangan kok. Dadi malah koyo pizza kok gimana nggih. Dadi roti bunder dikai napa taburan minyak samin niku diiris-iris tapi kan jukuk-jukuk ngoten ta sak jukuk-jukuke. Juga wong 10 juga parah.
Kemudian summa kharaju nuli metu sapa wong 10. Orang 10 tadi parek keluar. Summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi iklan li asratin ing dawuh iklan li asratin iklan ngidina sira li asratin mari wong 10 Anas wong 10 maneh. Terus kan iku wis metu. Kan wong 10 maneh. Untung sahabat Kanjeng Nabi itu boten drembro-drembro gitu. Cara wong 80 terus kok mlebu 10 ngoten kira-kira nek cara teng mriki ngoten kelakon apa mboten kira-kira. Wah. Iso-iso lawake jebol niku. Nggih, desekan nggih. Disik-disikan. Manut wis wong 10. Apa paling kok ngerti jumlahe roti pipi. Ya apa kira-kira? Wah ini roti titik iki mlebu 10. Ya apa kira-kira? Wah, wis tabrakan ngoten. Iki mboten tertib 10 mangan. Terus 10 maneh, lebet Anas. Sahabat Anas kemudian mengisini lagi. Fa adina nuli dini sapa sahabat Anas lahu. Mari wong 10 fa'akalu nuli padha dahar sapa 10 atas sabiu sehingga padha warak sapa 10 summa kharaju nuli metu sapa wong 10 lagi masuk makan warak keluar. Summa qala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi dan di asratin Kanjeng Nabi dawuh malih ayo di sini maneh 10 maneh hatta akala sehingga dahar sapa al-qaum kulluhum ya sekabeh kaum wasabiu lan padha warek sapa kaum sampai semuanya makan dan semuanya kenyang. Wal qaum kali utawi kaum iku sabuna 70 apane rajulan wong lanang au tamanuna utawa 80 jumlah mereka saat itu antara 70 atau 8. Muttafaqun alaih tapi hadis itu muttafaqun alaih. Coba niki pelajaran lagi kan ini kula dengan sedulur. Sahabat Abu Thalhah nyediakan daharan iki damel sinten? Damel Kanjeng Nabi. Krana Kanjeng Nabi keluwen. Krana Kanjeng Nabi sampai mboten medal swarane, sampai mboten kuat swarane. Tapi ternyata yang didahulukan adalah sahabatnya Kanjeng Nabi. Subhanallah. Niki lho, akhlake Kanjeng Nabi. Masya uripe rekoso, masya uripe susah. Niku kok mboten kok terus nonyol-nonyol ngoten lho. Tetap ketika mendapatkan sesuatu meskipun beliau butuh orang lain yang didahulukan. Subhanallah. Niki lho. Awake dhewe niki butuh belajar. Nggih meskipun gak sempurna kaya Kanjeng Nabi ya apa lah carane ngoten lho. Misal contoh nih cara awake dhewe keluar. Terus ngapunten kula aturi. Pamane ngoten nggih. Pamane nih pas posisi keluar. Ya pamane bisa miring ngoten di paru. Iki sak miring kok sapa ngono. Ini paling awake dhewe. Ojo kok dipangan dhisik terus sisane dikene wong. Gantek baru dikeno wong. Niku kan niru meskipun mboten 100%. Betul. Jadi awake dhewe niku gak oleh kok jemput aku keluwen ya apa. Karena itulah akhirnya Kanjeng Nabi itu terkenal dengan akhlak mulia beliau. Jadi ya meskipun titik-titik lah awake dhewe niru belajar. Makanya nuwun sewu, kalau piyambak niku juga belajar ya apa carane
panjenengan sering mireng ya bagaimana pondok kula ini intinya adalah menebar manfaat kepada orang lain meskipun tidak mendapatkan keuntungan apapun. Tidak ada masalah. Kula injing wau teng Malang tenggene rumah sedekah dan rumah kafir sehingga tentang Malang kita memberikan bantuan, kita memberikan sedekah berupa sedoyo jenis madu dan kemudian semua produk buku yang diterbitkan oleh pondok kami. Termasuk kemarin sudah kita datang ke Lumajang untuk memberikan bantuan madu kepada para pengungsi-pengungsi biar nambah stamina. Selama ini pondok kami tidak pernah berhitung kira-kira aku kayak ini kalau badi dia bukan, kita tidak pernah berhitung karena pondok kami besar dari umat, dari jamaah, maka juga harus bisa memberikan manfaat kepada umat. Gini maksudnya belajar, belajar titik-titik. Nek gak dimulai itu kok belajar betul sakit buatan itu. Meskipun kadang-kadang enten pikiran sing aneh-aneh, tidak masalah. Yang penting ngelakon di sini. Kok masalah kan pikiran aneh-aneh, tinggal kita kesampingkan pikiran itu. Kita kembali tujuannya awake dhewe mau berjuang. Tujuannya awake dhewe napa? Nyebar ilmu. Tujuannya awake dhewe napa? Nyebar manfaat. Ketika ilmu itu terserap, ketika manfaat itu terserap, untung napa rugi? Tetap untung. Ngene. Jadi betul sak khawatir. Nah, kados dene niki, misalkan ya. Niki kan kula nembe ngarang buku fikih 4 mazhab. Ini sengaja memang kami menerbitkan buku ini untuk dibagikan kepada para donatur sebagai tali asih, sebagai cindera mata dari pondok kami kepada para donatur yang setiap bulan rutin berdonasi ke pondok kami dengan berapapun nominalnya. Kami tidak pernah memandang nominal. Jadi siapapun donatur itu, berapapun donasinya akan kita kasih buku. Itu rutin tiap 2 bulan sekali kita kasih buku gratis. Berapapun nominal. Terus kemudian mulai dari mulai tahun 2022 ini kami coba menambah kemanfaatan untuk memberikan buku-buku kami ke masjid-masjid dan musola-musola. Sementara ini masjid dan musola sing tempat kula ngaji. Ya kados ngene iki diingin kula paringaken teng masjid mriki supaya napa umpama enten jamaah pengen belajar, pengen maca. Mosok sih awake dhewe selama ini guru-guru tok 4 mazhab tapi isine gak tau roh. Nggih napa nggih? Nah, niki. Jadi dengan adanya ini, harapan saya kita tahu yang berkaitan dengan 4 mazhab, masalah hukum air, masalah hukum najis, masalah hukum wudu, masalah batali wudu, masalah sholat, dan lain sebagainya. Tapi ini konten ingin kesana ke masjid mriki diwaca, tapi nggih gak oleh digawa mulai. Nah, ora milih gawa mulai. Gawa mulai lah kancane gak umuman kok jumlahe namung tunggal. Lah nek misalkan pengen digawa mulai umpamane nggih, pengen digawa mulai, mungkin jenengan sanjang teng ngene Pak Paiman. Jenengan sanjang Pak Paiman, mungkin kersane dikirim kali santri kula teng daleme jenengan. Gratis ongkir. Tapi nggih nggak ada cetak, hanya tentang nggak ada cetak. Dan jenengan tidak usah khawatir karena dari ongkos cetak yang dari panjenengan itu kita kumpulkan lagi untuk terbitkan lagi yang buku-buku yang berikutnya. Ini pokoknya yang penting menebar manfaat dan kami
tidak pernah berniat untuk berbisnis dalam hal ini kecuali untuk pengembangan pondok kami untuk perjuangan. Jadi betul sahabat. Sebab nopo kadang-kadang nuwun sewu lho tiap sak niku kadang-kadang gawe ilmu niku eman-eman. Gawe ilmu eman-eman pamane nggih paribasane 60.000 ngoten nek digawe tuku buku kok eman-eman gawe tuku bakso wis parah. Padahal nuwun sewu bakso niku paling sak jam 2 jam ilang ning warung. Tapi lek buku niki lek diwarisne. Awake dhewe mboten enten. Ahli waris awake dhewe bisa memiliki. Jadi jangan pernah merasa enak. Kalau piyambak itu kenapa kok menuliskan buku-buku seperti itu untuk dibagikan kepada masyarakat? Karena itu manfaatnya awet. Manfaatnya awet. Jadi kalau serahkan pindah juga baik gitu. Ini ku bagian dari niat belajar. Kalau ngejak pengurus yayasan pengurus pondok, pengurus diniyah dan lain sebagainya itu belajar seperti itu. Karena nopo nek ningali awake dhewe kali Kanjeng Nabi ku waduh. Nah, mosok titik-titik gak nyiprat ngoten lho, titik-titik wis titik lah gak apa-apa. Ojo belas. Nek selalu awake dhewe mikir kepentingan diri saya, kepentingan perut saya, kepentingan keluarga saya. Lah terus kapan awake dhewe niki mikir wong liya? Padahal manusia itu diciptakan oleh Allah tujuannya apa? Untuk memberikan manfaat kepada orang lain. Makanya disebut dengan masyarakat sosial. Ini dengan orang lain. Wa fi riwayatin lan iku dalam riwayat kang liya fa mazala utawi dawuh fa mazala ora kingsir sapa. Setelah itu juga memerintahkan untuk keluar 10 orang itu kalau sudah kenyang. Berarti Kanjeng Nabi tidak oleh durung parek aja metu. Tapi nek wis parek metu. Iki nggih kula praktekne. Kula niku sanjang teng santri kula. Santri. Ojo sampai keluwen. Iki ana panganan. Jadi kula mboten nate napa ngejami panganan niku mboten nate. Jadi kula pesen teng bagian masak. Pokoke ojo sampai telat panganan. Jadi segoman mboten nate telat. Termasuk jangan salah. Tapi syarat terus tunggal. Karena saya menyediakan makan untuk kalian tidak pernah telat, saya mohon ngajinya sampai juga nggak boleh. Lah terus kayak telat dapat hukum, betul? Saya nggak pernah menghukum. Saya cuma bilang, kalau saya memberikan makan kepada sahabat nggak pernah telat, tapi sama ngaji ini telat, berarti sama dolim terhadap diri sama sendiri. Tanggung jawab, belajari mereka untuk tanggung jawab. Pondok-pondok itu kan dijamin jam sak ini mangan, gerutu, rebutan ini mboten enten. Sak wayah-wayah. Itu kalau setiani kan, kita mejo, itu pun cangkep untuk itu. Kecuali misalkan telas terus sementara sing bagian masak tilem lah, itu wis, ya apa masalah dibuka. Umpamane teh jam 12 bengi, umpamane kata nggih, segone teh ya wis, klotek-klotek kok dhewe ngono kan jam jam ngono kan gitu. Tapi pun disediakan semua. Hatta lam yabqa sehingga ora keri minhum saking para sahabat sapa ahadun wong suci illa dakhala kejaba mlebu sapa ahad fa akala nuli mangan sapa ahad hatta sabi'a sampai parek sapa ahad. Tidak ada seorang
pun dari para sahabat yang bersama Nabi itu yang tidak masuk, yang tidak makan, dan semuanya makan sampai kenyang. Sumahabaha nuli ngumpulaken sapa Kanjeng Nabi ing ummah fa idza mongko dumadaan utawi ummah iku mitluha ngumpamane ummah kina akalu ing dalem nalikane mangan sapa para sahabat pindah saking ummah. Mangke ngoten sisane ketika wis kabeh mari mangan niku yang dimaksud sisane niku. Jadi maksudnya niku yang tidak termakan. Yang tidak termakan kelompokne maneh karo Kanjeng Nabi. Jadi ibaratnya kan niku kan di napa istilahnya ngoten? Diiris-iris ngoten nggih, diiris-iris. Lah ketika dijupuki ngoten lak merca-merca ngoten niku. Niku dikelompokne maneh. Niku kaya utuh maneh. Kan nek diiris-iris roti bunder ngoten niku kaya puzzle ngoten to nggih. Nggih. Cara jenengan gambare kok gambare pizza ngoten niku lho. Meskipun gak tau mangan wis kok gambarne ngoten lho. Kangen-kangen. Kok kula dhewe ra tau mangan. Keruwe ning TV ini kan nek apa iris-irisane. Tapi iris-irisane mungkin yo ora gede-gede ngoten nggih. Dadi diirisi cilik-cilik wis mangan sak warke kan ngoten nggih. Kan biasanya kan wong lek wis bar mangan kan gak mungkin tak totone maneh kan gak mungkin to. Mari mangan wis metu ngoten, mari mangan metu. Nanti kali Kanjeng Nabi kelompokne niku padha karo sadurunge didahar para sahabat. Jadi termasuk bagian dari mukjizate Kanjeng Nabi. Wa fi riwayatin lan iku dalam riwayat kang liya fa'akalu utawi dawuh fa'akalu nuli padha dahar sapa para sahabat asrotan kelawan wong 10 asrotan kelawan wong 10 atafuila singgo dilakoni apa dalika kono asrotan bisa manina kelawan wong 80 apane rojulan wong lamane. Dalam riwayat yang lain diterangkan bahwa orang-orang yang ikut bersama dengan Nabi itu memakan 10-10 nggih beratur-atur meh padha mawon cuma ini saling melengkapi ngeten riwayat satu dengan yang lainnya. Sampai akhirnya 80 orang berarti kan 8 rombongan, 8 kloter 10. Baru kemudian summa akala nuli dahar sapa annabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da dzalika ing dalem sakwise mengkono-mengkono wong 80. Baru kemudian Nabi sing dahar setelah 80 orang tadi, padahal sing disuguhi sinten? Sing disuguhi Kanjeng Nabi. Wa ahlul baiti lan utawi wa ahlul baiti lan keluargane Abu Thalhah niku termasuk Abu Thalhah, Ummu Sulaim, sahabat Anas, wa tarakulan ninggal sapa kabeh sukron ing pira-pira napa cuwilane roti. Jadi masih ada sisa, masih ada sisa. Jadi nggih istilah sakmono yo gak entek ya ngoten. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat kang liya summa afdalu utawi dawu summa afdalu nuli murahaken sapa para sahabat maing barang balagu kang nekakaken sapa para sahabat jironahu ing pira-pira tanggane para sahabat. Bahkan dalam riwayat yang lain turane niku sik kenek didum tenggene tangga-tanggane dudu tanggane Ummu Sulaim tok lho nggih. Tapi tangga-tanggane sing melok mangan iku jironahum to mriki. Jadi tetangga mereka niku jiuman, niku didumi turane. Mari maksudnya gini kok sing wis mari kemudian di wis padha karo sing kalau wingi tenggene kisah sahabat Jabir. Wa fi riwayat ing dalam riwayat kang yo Anas sing sang sahabat Anas apa kala dawuh sapa sahabat Anas jitu ing dawuh jitu dugi kula Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalam suci dina
sartane para sahabat Kanjeng Nabi. Dalam riwayat yang lain diterangkan juga sahabat Anas yang pada saat itu diutus oleh Abu Thal'ah untuk menyampaikan kabar telah disediakan makanan untuk beliau, datang kepada Rasulullah. Pada saat itu Rasulullah duduk bersama dengan para sahabat. Waqad asobalan teman-teman blebet sapa Kanjeng Nabi batnahu ing madarane Kanjeng Nabi bi isobatin kelawan blebet. Pada saat itu memang Nabi sedang mengikat perutnya. Jadi nyancang perutnya dengan sebuah ikat. Ini kok krono saking kan tiyang kuwi luwe kan dicancang rapet kan gak krasa luwe iki. Ngaku ten napa niku hikmah kok gak paham lho ya. Tapi memang kenyataannya wonten wong kula sing wekdal teng pondok. Wekdal teng pondok iku ajeng tugas kitab. Kula kemutan lho. Ajenge tugas kitab Fathul Wahhab tipis nggih, sak menten kan iki sak sami karo kitab iki tapi ageng. Niku wekdal niku kula nyurati bapak kula nyuwun arta kanggo nulis kitab. Betul dibalesi surate niku ya teko kirimanmu kuwi sing digawe untuk kitab. Kiriman kula 40.000 sabulan. Padahal zaman samonten ngekos mangan pun 80.000. Ngekos mangan 80.000. Kula kiriman 40.000. Dadi cara ngekos mangan ngoten niku setengah tirakat. Akhirnya nggih kula masak piyambak. Nah dijawab ngoten niku gak iso tuku kitab. Mboten saged. Tuh kita mboten saged duit gak cukup. Akhirnya napa namine iki gelem gak gelem kudu tirakat iki. Terus wekdal kula gendok niku gendok ini mboten damel panci, mboten damel kendil. Kami damel gelas niku. Karena enten cingkir seng niku nggih. Niku kula campuri napa pohon, yang ini pohon, campur pohon itu dari beras sak sendok, kalau campur pohon, lebok itu gelas pohon itu cangkir itu wow, terus di umumnya ngoten diudek, ini kan dari bubur gitu ya, bubur mendap atau atas ada sendok itu, pokoknya sak sendok, rong sendok, pokoknya weteng wis penak wis tekek maneh. Damel ke malih. Iki sedina sewengi niku sak cangkir niku. Akhirnya alhamdulillah wekdal niku rong kiriman akhirnya saged tumbas kitab piyambak. Alhamdulillah. Jan rasa napa nggih? Lega iso tuku kitab. Anak-anak mau cerita nih gitu, bisa bapakmu tuku kitab ini romulan kiriman gak gimana? Terus pripun ngedone? Ya teko kiriman sing winginane kuwi ya apa carane iso cukup gawe 3 bulan. Jadi 40.000 niku lek cara ngekos 80.000 niku digawe 3 bulan ya apa carane? Dan ternyata nopo mantun liburan langsung kula ditangleti piye wis satu kitab alhamdulillah piro regane 80.000 akhirnya piye carane iki kula critakne lah kok kula diparingi hadiah ditumbasaken Hasyatul Jamal itu 5 jilid niku sarahe Fathul Wahhab. Jadi krono kula iso tuku kitab Fathul Wahhab, akhirnya dibelikan sarahnya Hasyatul Jamal itu. Wis iki hadiah, krono wis berhasil iso tuku Fathul Wahhab. Mari hadiah. Oh, tibake ngetes. Ya Allah. Jadi niku nggih wonten.
Kadang setelah damel nyancang itu serban. Sampai saat ini tasnya terserban ya. Belum cerita nih lho, serban sing tak gawe nyancang weteng. Cowacak itu weteng kuwering ngoten nggih. Cowacak diombeni glek-glek wis rada enak wis. Masyaallah. Itu zaman mondok. Fakultu nuli matur sapa ingsun libati ashabi mari sebagian para sahabat Kanjeng Nabi. Lima asoba lima krono apa asoba mlebet sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam batnahu ing madarane Kanjeng Nabi. Kemudian sahabat Anas bertanya kepada sahabat yang lain, kenapa kok Kanjeng Nabi itu mengikat perutnya? Faqalu nuli padha jawab sapa para sahabat minal jumi krono luwe. Fadhahab nuli mulai sapa ingsun ila Abi Thalhah tamarin Abu Thalhah wa huwa halu Abu Thalhah iku zauju Ummi Sulaimin bojo lanange Ummu Sulaim binti Miljanin kang dadi putrine Miljan. Melihat hal itu kemudian saya langsung pulang kepada sahabat Anas. Saya berkata kepada Abu Thalhah, kebetulan Abu Thalhah adalah suami dari ibu saya yang namanya Ummu Sulaim binti Miljan, tapi gini kau bapak sambung. Itu bapak aslinya pun betul wonten. Fakultu nuli matur sapa ingsun ya abatahu do bapak kula kodro itu teman-teman ningali sapa ingsun Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asoba alim lebet sapa Kanjeng Rasul batnahu ing madarane Kanjeng Rasul bi isobatin kelawan lebet fasa'atu nuli takon sapa ingsun bantu ashabihi ing sebagian para sahabat Kanjeng Rasul faqalu nuli padha jawab sapa bantu ashabihi minal jumi krono. Lah sing riwayat sing pertama kan Abu Thalhah sing melihat suarane Kanjeng Nabi mboten medal wangsul nemoni Ummu Sulaim kan ngoten. Tapi dalam riwayat ini sahabat Anas yang melihat kejadian Kanjeng Nabi mengikat perutnya akhirnya wangsul ketemu kali Abu Thalhah ngomong, Pak ngapunten kula sumerep Kanjeng Nabi niki perutnya niki diikat. Kula tanglet teng sahabat-sahabat intune Kanjeng Nabi mengikat ngoten niku krana lapang. Fadakhala nuli mlebu sapa Abu Thalhah ala ummi ngatasi ibu ingsun. Kemudian Abu Thalhah masuk untuk memberitahukan hal itu kepada ibuku, kepada Ummu Sulaim niku. Faqala nuli tanglet sapa Abu Thalhah hal min syai'in. Bu, apa to sampean duwe panganan? Faqala nuli jawab sapa Ummu Sulaim na'am nggih enten Pak, tapi mboten kathah. Indi iku ing dalam samping ingsun kisarun utawi pira-pira remukan min khubzin saking roti au tamarotun utawa pira-pira kurma enten niku cuwilan-cuwilan roti. Enten niku beberapa kurma niku. Niki jawabannya Ummu Sulaim. Fa in ja'ana muqallamun rawuh ing kita sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahdahu halim piyambak sapa Kanjeng Rasul asbahnahu mongko bakal marakaken sapa kita ing Kanjeng Rasul. Kok umpama Kanjeng Rasul mriki piyambak wis mesti warek iki. Jadi maksudnya cara niki tiyang setunggal ngoten nggih parek. Coba jenengan bayangno. Niki hanya cukup untuk satu orang dalam riwayat ini. Wa in ja'al lamun rawuh sapa akhir wong liya ma'ahu sartane Kanjeng Rasul qalla moko kedhik apa to anhum anda saking akhir. Tapi kok umpama Kanjeng Nabi mriki ngejak tiang lintu setunggal mawon berarti wong loro nggih kurang. Berarti sithik banget nih. Dadi kok Kanjeng Nabi rene kok ngejak tiang nggih kirang iki. Jadi lek Kanjeng Nabi piyambak cekap tapi lek ngejak tiyang kira. Jenengan iso mbayangno kira-kira sak pinten. Kan ngoten nggih. Tuwiti banget. Maka karo lan tutur sapa sahabat Anas tamaman hadisi ing sempurnane hadis. Kemudian sahabat Anas menceritakan hampir sama dengan hadis yang sebelumnya. Kemudian Nabi datang bersama dengan rombongan para sahabat. Sing akhir kon mlebu 10 niku sing jumlahe
berkisar antara 70 atau 80. Subhanallah. Mugi-mugi kula jenengan sedaya kecipratan ya, kecipratan sifat-sifat mulyane Kanjeng Nabi. Ya, meskipun boten sempurna wis titik maulah boten apa-apa. Ada kepedulian kita kepada orang lain meskipun saat itu kita sendiri sedang membutuhkan. Mugi-mugi bab rekoso niki termasuk bab sing dawa niki. Niki mugi-mugi ada asar, ada bekas yang masuk ke dalam diri kita sehingga memunculkan nilai-nilai baru, hikmah-hikmah baru, amal-amal soleh baru yang ada dalam diri kita. Amin Allahumma amin. Ala hadiniyah al-Fatihah. Enten dengan pada tangan. Betul-betul monggo sareng-sareng nyuwun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kalau ingkang dados hajat kula sedaya hajat dunya hajat akhirat mugi-mugi dijabah dikabulaken oleh Allah Subhanahu wa taala diparingi berkah barokah lan dosa-dosa kesalahan ingkang tahun-tahun wingi dipun ngapunten kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Ke depan awak dhewe dipun paring pitulung kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Napa ingkang dereng dipun kabulaken kaliyan Allah mugi ganjar kabulaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Niyat al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa sholatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an warzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan wasi'an. Allahumma rizqna fahman المرسلين وإلى الملائكة المقربين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Alhamdulillah rabbil alamin. Kita bersyukur dan bersyukur kepada Allah.